Ing kerajaan Majapahit kang kondang lan tentrem, kapimpin dening raja lan ratu. Dheweke duwe putri kang ayu lan apik atine, jenenge Roro Anteng. Ing sawijining dina, Roro Anteng rabi karo pemuda sing gagah jenenge, yaiku Joko Seger. Kabeh rakyate sukacita nyambut acara iku. Liya dina ing kerajaan sakwise acara mantenan. Ayanda, Bunda, kula badhe nyuwun pangestu bilih kula kalih badhe medal saking kraton punika. Apa kowe guyon? Mboten Ayanda, punika sampun dados panggalih tiyang kekalih. Putriku, apa sing kurang karo istana iki? Kue wong loro bisa urip kapenak. Nyuwun duka Ibunda, Ayahanda. Kita kekalih ngersakaken saged emah-emah wonten ing papan panggonan punika sampun dangu dados angen-angen kita. Apa anak-anakku wis kuat urip tanpa Ayahanda lan Ibunda? Nggih Ayanda, sedaya badhe dipun labuhi kanthi sae. Punika malih ingkang garwa Kang Mas Joko Seger mesti wonten sisih kula. Ya wis, putriku kinasih, yen kue wis dadi pangarepmu, Ayahanda lan Ibunda ora bisa menggak. Muga-muga kue lan Joko Seger api-api nang papan panggonan sing anyar. Yen ing tembe mburi kue alangan, ojo sukan balik mrene. Kraton iki siap nampani kue wong loro. Joko Seger lan Roro Anteng manggon ing perengane Gunung Bromo. Wong loro iku menehi jeneng daerah kuwi jeneng Tengger. Gabungan saka jeneng Anteng lan Seger. Dheweke rahayune ngaurip. Ning sakwise pirang-pirang taun rabi, dheweke ora ndang diwenehi putra. Adinda, genoya awak dhewe turun duweni putra nganti saiki? Sabar Kakanda, mbok menawi Sang Dewi Agung dereng ngandeli kita. Ning Adinda, awak dhewe wis lunga saben dina. Ning kayane Dewi Agung ora krungu dongane kita, kudune kita nganggo cara liya. Sak kersanipun Kakanda wae, Adinda nderek kemawon. Kanda arep ngupadi sing paling becik kanggo awak dhewe. Joko Seger lunga menyang Nyai Roro Gendeng tanpa kondo marang Roro Anteng. Nyai Roro Gendeng yaiku wong sing kondang kesaktiane. Konon prungune dheweke wis urip atusan taun kapungkur, nanging raine isih katon kaya umur 20 taun. Monggo Mas Joko Seger. Pripun panjenengan saged kenal kula? Hahaha. Kowe ngremehke aku ya, mlebu lan lunggu. Matur nuwun Ki. Kula tindak mriki pengen nyuwun dateng Ki Joko Hahok amargi dipung paringi yuga. Anak yo, gampang, nanging ana syaraté. Punapa Ki? Salah siji anakmu kudu kok serahno marang aku. Damel yuga, kula purun ngapulaken penjaluk panjenengan. Ramuan iki ombekne marang bojomu kaping telu sadina sakwise mangan. Dijamake jero waya seminggu bojomu arep meteng. Lan eling, 18 taun sing aku arep teko nanging ujarmu. 18 taun nuli karo singkat. Saiki ning omah Joko Seger lan Roro Anteng wis diwenehi anak loro. Anak pisane duweni jeneng yaiku Joko Bento. Adi wuragile Padmini. Keluargane cukup harmonis. Masih yo kadang ono setitik para padu cilik ning antarane anak-anake. Ing sawijining dina, Roro Anteng lan Joko Seger ditekani saka seseorang sing misterius. Anggonane sarwa ireng lan gawa teken. Dheweke lakune kalem. Waktu iku Roro Anteng lagi nyapu ning latar. Hah? Nyuwun pangapunten, wonten bab punapa panjenengan rawuh dhateng mriki? Kowe Roro Anteng to, bojone Joko Seger. Aku teko mrene mergo arep nagih utang. Utang?
kula mboten nate kepanggih panjenengan. Dadi bojomu orang cerita marang sileramu yo, babakan kuwi. Ha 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 ha. Papun apa? Takono wae nang bojomu lan omongke yen wayahe tura seminggu maneh. Roro Anteng dadi kebingungan. Dheweke terus mikirke omongan Ki Joko Hahok kuwi. Embuh kenoyo, firasate dadi ora enak. Waktu bojone mulih menyang omah, dheweke ngomong karo bojone. Kanda, punapa ingkang panjenengan delikaken dening Adinda? Sumpah Adinda, kanda ora ndelikake apa-apa. Enjing wau wonten tiang misterius rawuh dateng griya kangge nage utang. Utang punapa? Sepurane Adinda, kakanda lali Adinda. Kanda tau ngutang menyang Ki Joko Hahok yen kita diwehi anak. Kita kudu menehake salah siji anak kita menyang Ki Joko Hahok. Yen ora, dheweke arep murka lan ngrusak tangger lan kabeh keluarga kita Adinda. Punapa kanda? Punapa ingkang kudu kita damel sakniki? Dinda mboten purun klintu satunggalipun yuganipun kita damel tumbal Nyai Roro Gendeng. Sepurane Adinda. Seminggu keliwat, Roro Anteng lan Joko Seger bingung sapa sing arep didadekke tumbal. Bapak lan ibu lagi mikir nopo, kok sajake bingung. Dadi ngene nak, bapak kudu ngorbanake salah siji anak kanggo persembahan marang Ki Joko Hahok. Nanging kangge punapa? Dhisik bapakmu duweni ujar marang Ki Joko Hahok kanggo ngorbanake salah siji saka kowe amarga bapak dhisik ora duwe anak. Menawi mekaten terus kados pundi, Pak? Bapak uga ora ngerti nak, bapak ora arep ngandadekake tumbal salah siji saka kowe. Bapak demen banget marang kowe kabeh. Menawi mekaten Mas Joko bentu mawon, Pak. Tak piyambakipun anak kakung mesti kendel menawi badhe ditumbalaken. Enak ae, sapa kowe, sapa aku? Kowe ae sing ditumbalno. Aku tak bakal dadi penerus bapak. Wes, iki dudu wayahe kanggo engkel-engkelan. Kita iki isih padha bingung. Kowe ni wae tumbalku bisa digantek nih. Bapak lilo kanggo dinggo tumbal marang Ki Joko Hahok. Menopo leres tembung pat mini, Pak. Menopo ketah kulo ingkang dados tumbal. Ora nak, bapak arep mikirke dhewe mengko. Sakwise suwe-suwe liwat perdebatan sing kunjung nemu dalan metu, Joko Seger njaluk ben anak-anake turu. Sesuke dene kabeh bali ngrembug ning ruang dayo. Kepriye iki Dinda? Aku isih ora bisa ngongkonake sapa sing arep ditadekne tumbal. Nuli kepriye Kakanda? Sampun Bapak, kula kemawon ingkang dados tumbal. Sak sampune kula manah-manah, kula mboten kersa keluarga niki rekaos. Nanging nak, bapak ora arep kelangan awakmu. Aku ndemeni kowe banget. Nggih, kula sampun ikhlas demi kebahagiaan keluarga niki. Sesuke Roro Anteng lan Joko Sengger ngeterke Joko Pinto menyang lereng Gunung Bromo kanggo ditumbalake marang Nyai Roro Gendeng. Joko Bento mlebu dhewe marang omahe Nyai Roro Gendeng. Hahaha, akhire kowe teko nang kene. Apa kowe Nyai Roro Gendeng? Aku iki mung dayang Nyai. Wis dong mlebu, Nyai wis ngenteni. Nggih. Kowe pantes dilem. Aku weruh yen kowe putra pembarepe Joko Seger. Saiki ayo ndang leyan, panumbalanku arep mulai. Dayang jubuke peso sakti. Njih Nyai. Hahaha, kanthi cara iki aku awet enom. Kowe kok mesem-mesem? Umong lagi ngeling-eling
apa sing nyenengake karo keluargaku. Loh loh loh, ana apa iki? Aku kok ora duwe tenaga. Kowe kok wani-wanine kowe Dewi Agung? Iya, sak mestine aku wani. Aku ora bakal ngerjarke kowe nggarap penumbalan iki. Kowe bakal dadi tuwa lan mati karo dayangmu. Nyai Roro gendeng lan dayang akhire ilang sirno. Joko Bento lungguh lemes. Dewa Agung ana ing sebelahi. Matur nuwun sampun paringi pitulungan panjenengan punapa Dewa Agung. Punapa panjenengan purun mitulung kula. Amarga kowe bocah bagus lan apik atine. Punapa panjenengan mboten mejahi Nyai Roro Gandeng saderenge. Dheweke kuat lan sakti. Kahanan dheweke sing paling ringkih pas udan pertama wulan kasada. Aku arep ngangkat kowe dadi dewa kebajikan lan bakal urip ning kayangan karo aku. Kowe gelem? Kanti rasa bungah dewa kula purun. Keluargane Joko Bento ing Tengger saben taune pas udan pertama wulan kasada mesti menehi sebagian hasil pertaniane kanggo Joko Bento. Saka kayangan Joko Bento krasa seneng ndeleng keluargane urip tentrem ing Tengger.